Umpama kita nyekseni wong iku didusi malaikat utawa mati kecemplung segara, tetep kita kena khitab ngedusi. Ya ana wae ulama sing berpendapat ora perlu didusi nes, didusi malaikat. Sebagian ulama berpendapat gitu. Tapi kan kita gak nyaman, yang kena khitab memandikan tuh kita. Paham ya? Artinya ada ikhtiar dari kita itu bagus ya, ada ikhtiar dari kita itu bagus. Soal ono wali tertentu sing mau didusi itu ya itu hak beliau, masyhur ya, Ahmad Al Badawi. Dia ini wali isin nak didusi salam no, dadi isin dan wah, akhirnya masyhur, wis didusi tangi adus dhewe. Isin loh, misalnya wali terus, nah itu hak beliau, Pak. Nah, jadi ulama tetap fatwa wajib itu, tapi ra iso kalah keramat akhirnya. Tapi itu kan orang tertentu. Ya, tapi nak buka ukuran kan repot. Wong sing iso ngono sak rohku dalam sejarah mung siji loro. Dan nyuwun sewu, Kanjeng Nabi sing akramul khalqi ya jadi sambil nunggu lahirnya putune tawaf. Itu kan nunjukno ala millati Ibrahim. Enggak ada dalam tarikh Abdul Muthalib leha-leha. Ditinggal tawaf. Ketika Nabi lahir, Sayyidah Aminah ngutus, "Parani bae, saiki lagi tawaf." Enggak ada riwayat yang selain itu. Iku nunjukno Abdul Muthalib itu ala millati Ibrahim. Artinya semuanya itu bagus ya, saya ulang lagi, semuanya itu bagus. Nak faktane makhtunan maqthu'as surah saat terusnya biyadil qudrah al ilahiyah ya bagus. Kalau faktanya khotanahu jadduhu juga bagus. Karena kalau khotanahu jadduhu berarti Nabi sinten Sayyid Abdul Muthalib ala millati Ibrahim alaihissalam. Itu jelas jelas faktor itu. Kan atas nama Islam tidak mungkin wong Kanjeng Nabi urung dadi nabi. Atas nama ajaran Quran hadis kan nggak mungkin wong Quran rung turun, wong putune lagi lahir. Kan belum ada Quran. Tapi kenapa sudah nyunati? Mergo duwe sisa siap baqiyah min atsari millati Ibrahim. Jadi jelas ya, ben sampean roh ben padha ya. Jadi kualitas dua kaul ini sama-sama nunjukno fadilah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, enggak masalah. Iki kados kapundhute Nabi. Ayo kowe saiki tak bedheki. Nah, kapundhute Nabi kowe seneng kapundhut normal apa diracun? Iku ulama mesti khilaf. Banyak ulama yang mengatakan bagus normal. Karena Nabi berstatus maksuman minal a'da, terjaga dari ancaman musuh. Dari segi itu bagus. Jika kapundhutnya Nabi normal, meskipun sering perang, kapundhutnya itu tidak ditebas pedangnya musuh. Sementara banyak sahabat beliau yang mati karena ditebas pedang musuh. Nabi masyhur kapundhut normal di dalam. Bahkan beberapa hari gerah, normal. Dari segi itu bagus kapundhut normal karena Nabi maksuman minal a'da'i wa wa ya'simuka minan nas. Tapi Abdullah bin Mas'ud termasuk minas sabiqinal awalin, termasuk sahabat awal yang sepuh, berpendapat ndak boleh Nabi itu kapundhut normal. Karena Allah ingin menganugerahi rutbatas syahadah, derajat kesyahidan, dan derajat tertinggi adalah rutbatus syahadah. Allah pasti memberi jatah makhluk terbaiknya, manusia terbaiknya, kekasih terdekatnya untuk berstatus syahadah. Sehingga masyhur ketika Khaybar, Nabi sempat diracun oleh Imro'atun bojone Miskam bin Salam, ya, Imro'atun Yahudiyah. Setelah diracun, pas Nabi dahar sempat lakahu, sempat didilat, terus Nabi didawuhi kalian niku dzira'u syatin wau, "Ya Rasulullah, la ta'kulni fa inni masmumah." Jenengan ampun dahar kula, kula niki masmumah. Jadi daging sing didahar itu matur ngoten Nabi. Beberapa sahabat yang ikut dahar Nabi langsung mati. Nah, langsung matinya sahabat karena tidak maksum. Nabi gak langsung kapundhut. Tapi ketika Nabi gerah, Nabi apa? Masyhur Nabi ngendikan mazalat aklatu Khaybar tuakiluni fal ana awanun qitha'i akhbari. Apa yang saya makan ketika Khaybar, ya apa yang saya makan ketika Khaybar itu selalu menggerogoti usus saya dan sekarang saatnya putus. Terus Nabi kapundhut. Cara Abdullah bin Mas'ud itu gak masalah. Karena Nabi orang pilihannya Allah tentu dimatikan dengan rutbah terbaik, yaitu rutbatus syahadah. Jadi eling-eling ya, jadi sing darani kapundhut normal yung fadhailun Nabi, sing darani Nabi masmum yo fadilai Nabi. Paham ya? Tapi cara pandangnya beda-beda. Ya itu gak masalah. Napa? Jadi sing darani Nabi kapundhut masmum diracun ya bagus. Dengan makna apa? Nabi yanalu rutbatas syahadah. Nabi dapat derajat syahid, dimana kita tahu mati syahid adalah kapundhut terbaik. Tapi misalnya Nabi benar-benar racun tuh gak ngefek, Ya bagus saja, bukti wa ya'simuka minan nas. Wong nyatane liyane langsung kapundhut ning nggon, Nabi tidak kapundhut sampai berbulan-bulan. Itu pentingnya ngaji ya. Jadi enggak masalah. Ya semua itu enggak masalah. Maksum ya darajah minal fadhail. Kapundhut syahadah juga rutbah terbaik indallah. Karena rutbah terbaik adalah al-mautu bisyahadah. Ya, itu enggak masalah. Paham ya? Mulane Jawab Abdullah bin Mas'ud, demi Allah saya sumpah beberapa kali bahwa Nabi kapundhut dibunuh itu saya lebih percaya diri. Kenapa? Karena Allah ingin memberikan nabinya dengan cara kapundhut terbaik, yaitu rutbatas syahadah. Paham ya? Terus, tapi misalnya kita darani ora, itu ora bener. Buktinya liane mati Nabi gak kapundhut ketika darah apa? Racun tadi. Itu juga bagus. Berarti kowe berkeyakinan wallahu ya'simuka minan nas. Nabi akan selalu terjaga. Ya, tapi sing penting kabeh iku sangka ilmu ya, kabeh iku sangka ilmu. Ya kayak Nabi lah, Nabi ku kelaparan yo apik, mergo mbaturi umat sing kelaparan. Nabi mapan yo apik, wong mapane wong soleh ya dienggo ngamal wong akeh. Kowe darane Nabi melarat nganti mati ya dosa gedhe. Wong jelas wala saufa yu'tika rabbuka fatardha alam yajidka yatiman fa wa wajadaka dhallan fa jelas wa wajadaka ailan fa aghna, dan Allah menemukan kamu Muhammad dalam keadaan ailan fakir, fa aghna kemudian Allah kayakan. Berarti Nabi iso ngakhiri fakir to. Saged. Iso ngrumat Bilal, Ammar, iso Fathu Mekah. Nah, kowe kan ra iso ngakhiri. Wis jelas ailan fa aghna. Kemudian Allah ngasih kekayaan. Tapi apapun itu, misalnya Nabi tetap ail ya apik, mergo wong soleh zaman melarat ya apik. Umpama Nabi sugih ya apik. Setengah sugih setengah melarat ya apik. Kabeh iku gak masalah. Kabeh iku fadhail apa? Kabeh iku fadhail. Paham gitu? Terus kowe darani Nabi melarat terus yo keliru, jelas apa? Wa wajadaka ailan fa dan Allah menemukan kamu dalam keadaan ail. Ail itu berkekurangan. Fa kemudian Allah ngasih kecukupan. Ya kata semua yang soleh lah, kiai-kiai sing soleh. Zaman melarat ya jadi teladan, zaman sugih ya jadi teladan. Setengah sugih, setengah melarat ya jadi teladan. Paham gitu? Terus menganalisis riwayat Nabi itu kudu kabeh bil ilmi, napa? Bil ilmi. Tidak boleh pakai versi-versi. Misalnya kayak juwaduk, wah aku seneng nak Nabi diracun ra tedes. Paling Nabi maca hizib bakar lu. Sembrono. Mosok Nabi maca apa? Hizib sembrono. Nah, jaduk-jaduk kan seneng sing seru, ha? Seru. Ya ora oleh ngono ilmu seru-serunan ya ora oleh. Ilmu iku riwayat napa? Riwayat. Mun kula terusno. Wa dzara lan pertelo inda wiladatihi ing dalem sandinge lahire Nabi. Ketika Nabi pas lahir, apa sing pertelo khawariku pira-pira keanehan. Mulane diarani amrun khariqun lil adat. Khariqun jamake napa khawariku napa pakai sifat mutahal jumuk napa khawariku. Mulane ora usah tanwin apa khawariku pira-pira keanehan. Wa gharabi bulan yo tegese pira-pira keanehan. Sami gharib maknane wong sing aneh. Ghaibiyatun kang bangsa ghaib. Jadi ketika Nabi lahir sudah banyak keajaiban nggih. Nek bahasa Indonesia iku ora keanehan tapi apa? Keajaiban. Mergo nek aneh iku cara bahasa Indonesia gak pati normal, tapi nek ajaib iku bahasa Indonesia iku ribet. Wong cerdas kayak Habibie yo jenenge luar biasa. Wong idiot ana sekolahan khusus ya sekolahan luar biasa. Dadi bahasa Indonesia iku ribet. Ya wong cerdas di atas rata-rata bahasa Indonesia ya luar biasa. Wong idiot sekolahan berkebutuhan khusus jenenge sekolahan luar biasa. Kan agak no sebenarnya. Ya sebenarnya ning kene tak gawe sekolahan apa ya, Bro? Sekolahan luar biasa. Engko sing sekolah ya ben terserah GR masing-masing. Iki luar biasa sing di. Ya nek setuju engko bersawal agak. Apa? Sekolahan apa? Luar biasa. Wong mlebu sing luar biasa sing di. Sekolah wae santai wae. Ya nek setuju tak gawe esuk. Wah, sawal wae. Karo karek nulis ya, wah. Karek nulis. Ya se Indonesia jen ngono ribet. Jadi wong wae Pak Habibie wong darani orang luar biasa. Engko sekolahan berkebutuhan khusus ya. Sekolahan luar biasa. Irhason krana dasari. Irhas maknane dasari. Maunah kepada seseorang yang calon nabi jenenge irhas napa? Irhas. Irhason krana dasari linubuwatihi maring kenabiane Kanjeng Nabi wa ilaman lan ngekeki ngerti. Bi annahu lan satemene Kanjeng Nabi mukhtarullah iku wong sing dipilih Allah Taala wa mujtaba lan pilihane Allah. Fazidat moko den tambah apa sama langit hifdzon apane penjagaane. Jadi ketika Nabi lahir, langit pasukan penjaganya ditambah. Warudda lan den tolak anha saking sama apa al marodatu pira-pira jin sing tukang nyuri Loh Mahfud. Maroda jamae marid nggih. Jadi bahasa Arab kafirin kafaro napa sebagian jamak apa kafirin kafaro fajirin fajaro berarti maridin maroda kados ulaika humul kafarotul fajaro. Jadi di antara jamaknya wazan fa'il adalah fa'alatun napa? Fa'alatun kafirin kafaro fajirin fajaro berarti maridin maroda. Warud dalan den tolak anha saking sama apa al marodatu setan-setan sing kang nyolong napa informasi Loh Mahfud wa dzawun nufus lan pira-pira nafsu asy-syaitoniyah kang basa setan. Kados cerita kula wingi, sebelum lahir Nabi iku dukun-dukun untuk informasi kelas A mergo sangka setan sing iso ngincik langit. Tapi sakwise Nabi lahir iku setan baru ndak bisa. Warujimat warojamat lan balang, warojamat lan balang nggih, warojamat nggih. Warojamat lan balang apa anujumu pira-pira lintang an-nayyiratu kang padhang balang kula rojimen ing saben-saben setan sing dilaknati fi khali marqahu ing dalam tingkah munggahe rojim. Jadi bintang-bintang sing gemerlapan melempar setan, rojim setan. Kenal to kowe setan? Rojim. Nah, itu ketika rojim munggah iku diantem apa? Setan. Nah, dari ulama-ulama bareng setan kena apa? Kena antemane lintang itu terus goblok. Bareng goblok jadi gerduwo. Mulane gerduwo iku nak medani kangkang iku ilange suwi mergo wis error apa? Dadi jare kiai-kiai iku gerduwo iku set apa jin utawa setan sing wis kena apa? Antemane lintang terus rada error teke iku rada error. Buktine manggone ning pring, wong ora pring akeh rine kok dinggoni. Wis ora cerdas apa? Wis ora apa? Wis ora cerdas, dadi kowe error. Milah kok pring ana rine. Terus wis dadap ya akeh apa rine. Nah, nak setan sing rong kena setan, rong kena apa? Iku milih ning hotel, ijek milih. Neng rumah berbintang. Tapi nak sing gerduwo malah milih apa? Pring. Wis ketok ora terpelajar ya. Mergo wis error, uteke wis apa? Error. Mane nak kowe seneng ning greng-greng ya rada. Ane kalau susah bareng di pring akeh sing manggon parek pring wari. Ya dadi gerduwo iku jare sebagian ulama ya apa? Iku jin utawa setan sing wis diantem apa? Lintang. Terus apa? Error, apa? Error. Iku ora ono obate terus error. Akhire golek nggone kok keliru, apa? Wong hotel akeh kok milih apa? Pring. Wa tadallat lan dadi marek ilahi maring Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam apa al-anjumu pira-pira lintang azuriyatu kang bangsa padang. Ketika Nabi lahir, bintang-bintang itu mendekati ke bumi. Mergo mentarhib ikut mentarhib menyambut lahir Kanjeng Nabi ku wa tadallat ilaihi apa al-anjumus zuhriyah apa wa tadallat ilaihi al-anjumus zuhriyah. Jadi bintang-bintang yang bersinar saat itu dekat sekali ke bumi. Mergo kepen dekat mbek Kanjeng Nabi. Wastana rotlan dadi padang binuriha kelawan cahayane zuhriyah apa wihadul harami apa tanah lekukane haram. Wihad itu tanah apa tanah sing cekung napa? Tanah sing cekung bahasa Arab napa wihad. Jadi sangka kata wahdah jamake napa wihad. Warubahu lan tanah dhuwure. Jadi tanah cekung maupun tanah dhuwur saat itu menjadi padang mergo lintang bulan mendekat. Wa kharaja lan metu mau sertane Nabi apa nurun apa cahaya. Wa kharaja lan metu ma'al sertane Nabi apa nurun cahaya adhaat kang dadi padang lahu krana are nur apa kusurus syami pira-pira gedunge kota Syam al-Qaisariyah kang bangsa Kaisar. Faro'a mongko ningali ha ing kusurus Syam sapa man wong sing man mang bibita Makkah kang iku ing dalam kota Mekah daruhu tae omahe wong wa maknahu lan nggon manggone wong maknae nggon semuge wong maknane ketika ada lahirnya Nabi itu ada sinar sampai Syam. Padahal Syam Mekah itu perjalanan pesawat wae 1 jam. Lha iku gedung-gedung kaisar sing ning gone Syam, iku orang yang di Mekah bisa melihat saking padange. Iku jenenge apa? Faro'aha man bi bitahi Makkata daruhu wa makna. Orang yang rumahnya di Mekah itu bisa melihat gedung kaisar yang ada di kota Syria atau kota napa? Syam. Saking padangi sinar sing dilahirno Al Anjumuz Zuhriyah. Paham ya? Terus walhasil pas itu ada cahaya yang enggak normal sehingga radius sejauh itu bisa dilihat. Ini jenis apa? Faro'aha man bi bitahi Makkata daruhu wa makhna. Wan soda'alan dadi hancur apa al iwanu apa iwan gedung fil madainil kisroniyah. Iku nama-nama bangunan. Alladzi kang rofa kang ngangkat sapa Anusarwana Anusarwan samkahu ing bangunane iwan wasawahu lan direkno sapa Anusarwan hu ing iwan. Dan bangunan-bangunan kaisar banyak yang hancur. Kados wingi kula matur, di antara kelebihannya Kanjeng Nabi sepundi? Tidak hanya menghancurkan kekafiran secara maknawi, yaitu teori-teori kekafiran secara metodologi, tapi juga menghancurkan sarana fisik yang menjadikan kekafiran. Jadi berhala-berhala ya banyak yang hancur. Jadi kamane sarana kemusyrikan baik yang fisik maupun yang logika saat itu hancur. Iku jenenge apa? Maulidun kana fi tali'il kufri wa balun alaihim wa waba'u. Satu kelahiran yang menjadi kehancuran bagi sistem kekafiran, baik yang fisik kayak para berhala, paham ya, maupun yang maknawi kayak logika kemusyrikan. Wasaqata lan dadi ceblok apa arba asyrota 14 min syurofatihil ulwiyah sangka kehormatan-kehormatane sing dhuwur. Maksudnya ada gereja atau ada sarana ibadah yang terbaik di saat itu semuanya hancur. Yang jumlahnya 14. Wa kusira lan dadi pecah apa mulku Kisra kerajaan Kisra lihau lima krana dahsate perkara. Asoba kang mekenani apa mahu ing mulka Kisra wa ara lan anyar teka apa mahu ing mulka Kisra. Jadi kerajaan Kisra hancur karena ada prahara yang baru datang. Ya bagi mereka kan Nabi keberadaannya jadi prahara kan. Lah ya kelahiran yang bagi kita rahmat tapi bagi orang kafir itu prahara. Mulane maulidun kana fi tali'il kufri wabalun alaihim wa waba'u. Jadi tapi waliane maulidun kana lidini sururun alaihim wasda'u. Jadi kelahiran yang bagi agama Islam jadi berkah, tapi bagi kekafiran menjadi bencana. Ini jenenge apa? Wa kusira mulku Kisra li haulima asabahu wa arah. Wa khomatatan dadi mati apa anirono pira-pira geni al-ma'budatu kang den sembah bil mamalikil Farisya ana ing kerajaan Persia. Litulu ibadrihi krana muncule purnamane Nabi al-Munir kang banget padange wa isyraqi muhayyah lan padange praupane Kanjeng Nabi. Dadi ning Persia, Persia sakniki Iran nggih, Persia sakniki putih Iran itu ada api abadi, enggak pernah mati. Api abadi enggak pernah mati dan disembah orang Majusi. Yaiku matine iku pas lahirnya Kanjeng Nabi. Berarti lagi-lagi apa? Ada sarana kemusyrikan yang mati mergo lahirnya Kanjeng Nabi. Sebetulnya wa qamadatin niranul ma'budatu bil mamalikil farisiyah. Api-api yang disembah di Persia, cara saiki Iran, semuanya itu mati mergo litulu ibadrihil munir wa isyraqi muhayya. Wa ghadat nan dadi napa? Ilang itu, ghadat itu ilang utawa musnah. Pokoke ngaji niki ngaji makna nggih. Nek ora kena dimaknani wis pokoke makna murad napa? Makna murad kados wingi wa ana li zamani ayyan jalia anhu. Wis maknane saatnya lahir figur sing bernama Kanjeng Nabi. Napa maknani detail yo ribet. Ngasi maknane ngene, wa ana lan wis manjing. Li zamani kedue zaman apa ayyan jalia yen to muncul andu saking zaman apa sodahu ngelake zaman. Asi manane? Ruwet kan? Maksudnya piye? Jadi maksudnya itu zaman yang sudah kering keronta, yang sudah haus. Ini rindu akan lahirnya figur yang bernama Kanjeng Nabi. Itu bahasa Arabe wa ana ayyan jalia apa wa ana li zamani ayyan jalia anhu soda. Nah di maknane ngono kan ruwet. Kowe ora pahaman malah diruwetno. Wis pokoke maknane sudah saatnya Nabi lahir. Ruwet temen. Ya koyo ning kene iki. Api mati di Persia, kan bingung, lha mati kena opo kan. Pokoke ngono carane nerangno, pokoke anut aku wae. Sampeyan sepotongan-potongan ra iso mikir anut wis ora usah mikir ya. Pokoke Nabi lahir itu menghancurkan kemusyrikan fisik maupun non fisik. Lah sing fisik contone berhala-berhala ya rubuh. Api sing disembah ya mati. Paham? Pokoke ngono, paham. Ora usah diterangno ruwet meneh, paham? Ruwet iki. Ngono aku wae api mati, tapi nek iki jenentek to. Ora ribet lho. Ora ngono, iki api abadi tuh, api apa? Api abadi, mulane disembah mergo api abadi, ora butuh LPG, bocah ora paham. Lah iku matine ya mergo lahire. Oh, angel temen nerangno. Aduh, ribet nerangno iki ribet. Nopo ribet tuh kan nerangno. Ngene pokoke bebo paham ya ribet. Wa ghadat lan dadi sat ya entek usat. Apa bukhairatu sawah, segara kecile sawah. Ya, segara kecil cara saiki apa? Kados bengawan utawi apa nak wong darani kaya ning gone Spano, ning gone ya danau utawa apa, soke bangsa ngono niku lah, danau utawa apa, wis pokoke bakhar iku segara, nak bukhairah iku segara kecil, kira-kira aliran kecil utawa napa danau. Wa kanat baina Hamadana antarane kota Hamadan, wa Qum lan antarane Khum, minal biladil ajamiyah saking kota-kota sing ajam. Mulane wong Persia iku pinter-pinter nggih. Mulane Khomeini iku tau kepengin dadekno Khum iku kota suci, napa? Kota suci. Mergo riyen niku Persia iku wis dadi sejarah agama, napa? Persia iku dadi sejarah agama. Mergo ning Khum iku ana api abadi. Ya dhisik iku Persia, iku Hamadan dan Khum. Tapi Said Barzanji ngendikan minal biladil ajamiyah. Mulane ya tak terangno ya. Wong Persia iku mulane pinter-pinter. Mergo wis ana peradaban, wis ana napa? Peradaban. Jadi sedurunge wong Arab di peradaban, wong Persia wis di peradaban. Mulane Salman Al Farisi ketika masuk Islam, konsep-konsepnya itu didengar oleh Rasulullah karena wis duwe napa? Peradaban. Salman napa? Al Farisi. Persia sakniki Iran. Saiki sing iso nyaingi nuklir Amerika ya Iran. Mergo wis duwe peradaban. Ya, paham ya? Jadi Iran wis maju. Tapi Iran itu dia penyakit dhisik-dhisik iku Majusi. Mulane Islame Iran wis nganti saiki. Dadi wong kudu roh sejarah. Tapi yang jelas iku Iran iku nglahirno wong pinter-pinter. Riyen ndak mesti Syiah. Kalau riyen ndak mesti Syiah. Saiki wae terkenal rada napa Syiah. Nah, tapi Iran, Irak iku ajam. Cara Said Barzanji iku ajam. Mulane Arab Irak jenenge Arab Muwallad, napa? Arab Muwallad mergo dijajah Islam utawa dikuasai Islam zaman Umar, terus bahasane Arab. Tapi Arabe Arab. Saiki kan gak melok Timur Tengah kabeh, paham ya? Nek wong saiki kan darani Irak, Iran, nek darani Irak iku Darul Fitnah. Napa? Dadi ora ana, mulane nek Irak ku nggone fitnah. Zaman sahabat sugeng yang muni hunalika az-zalazil, mu anane prahara. Mulane ketika Sayyid Husain pamit, berarti pamit bae ya. Pamit sinten? Bae ya. Husain iku bin Ali, rungokno ya napa? Nah, delok aja bin Ali, Husain di ibu Fatimah, rungokno ya. Fatimah iku bin Muhammad, binti Muhammad. Rungokno ya, Husain ya bin Fatimah, Fatimah binti Muhammad. Lah Kanjeng Nabi Muhammad itu di misanan, di apa? Misanan iku Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas kan misanane Nabi. Berarti Husain nak manggil apa? Mbah. Lah iku ketika Sayyid Husain badhe rawuh teng Irak. Riyen nak darani Kufah. Ya jadi kan saya Abdullah bin Abbas cek sugeng. Ya jadi saya harus ke Kufah karena orang Kufah itu berjanji mau biat saya dan loyal kepada saya. Jawab Ibn Abbas bi, yabni al-Kufah latafihi, anakku, Kufah itu ora tau jujur. Kufah itu gone zalazil. Sayyid Husain ngendikan hada karobun wa balaun, karobun susah, balaun apa bencana. Walhasil terus ada prahara. Jelas ini negara Islam yo ora, kafir yo ora, Islam garis keras yo ora, lunak yo ora, pokoke urip ngono kok. Wis malah penak no. Wis penting sujud ning Pangeran, wis pokoke nyaman wis mbek Pangeran wis. Kere yo do rokokan suwante. Ya jajal kok negara iku lockdown. Ekonomi merosot. Masyarakat ya sowan. Rokokan gosip, ibu-ibu ya tetep gosip, sing bapak ya tetep rokokan nguduk sowan. Cara disoting bingung lho pengamat. Jajal ini kan negara menteri ekonomi ruwapet ribet ya karuan. Masyarakat Indonesia apa? Wah, wah. Pusing. Mulane kula mikir Indonesia iki serugi, serugi. Ribet dipikir ya ora ero, wis santai. Ribet-ribet. Wis ono penyakit ya ora wedi, ono apa ya. Lah piye wis? Wis piye wis mati rasa. Mati. Contoh gampang rokok. Gambare rokok ora wis dikoki rokok membunuhmu. Gambare wong sing gorokane iku bolong. Kurang serune, oh. Iku wis ora ngefek. Jute sing rokok kok mati ngono tok. Malah adu dalil apa? Malah nak cara guyonane Habib Umar Mutohar malah parah meneh. Saya ini rokok, Gus. Cerita teng kula. Saya ini rokok, Gus. Ya ceritane wong akeh, Mas wis dereng sak majelis iku. Saya ini rokok, Gus. Ditegur sama dokter. Karena negur saya tidak berani, dikasih buku, apa? Judulnya buku Bahayanya Merokok. Buku itu saya baca. Setelah tahu bahayanya rokok, saya berhenti membaca. Yang kone dokternya kan berhenti merokok. Ya dok, buku sudah saya baca. Setelah saya tahu bahayanya merokok, saya berhenti membaca. Ayo, aduh bebek rumah aku berhenti merokok. Ya kayak wong roh corona itu. Kadang-kadang nggak berita terus kan panik. Caranya nggak panik, berhenti melihat berita. Aduh. Lah tenan kan, bareng ke delok TV sinetron kan yo baik-baik saja. Tapi sekali ke delok berita, sing kena sakmene positif, sakmene sing muatek, sakmene aduh. Yo ono ilmu ngene. Kaya kowe no, saya ingin baca kitab. Setelah baca pusing. Maka berhenti. Aku kepengen lanya, maka deres. Setelah deres pusing. Ah, seribet. Mulane aku mbek wong goblok ku respect. Apa ya? Wis ribet Indonesia ku ribet. Terangno angel. Padahal rokok koyo gambare seru, wong bolong apa? Tenggorokan. Wis tulisane jek rokok membunuh. Ngefek ta ora? Oh. Soal dalile wong ora rokok ya apa? Mati padha wae. Wis ribet. Emang Indonesia itu ribet, nerang wong Indonesia itu angel. Jadi kok wong Palestina wong Indonesia, wong Palestina itu bedino ning pasar, padahal sering perang, kadang pas moro pasar ya peluru lalu lalang, ya biasa kena kadang ya. Takoki, kenapa Anda tetap ke pasar? Ya tadi, ke pasar ya mati ning omah ya. Yes, santai. Kalau kan ada teng Palestina, wong iso santai. Kalau badhe teng Masjid Aqsa iku wonten tembak-tembakan ya santai. Mutawifi gaite ya. Kita jalan ya jalan ya santai. Ini biasa ya. Santai jadi apa? Biasa ya. Akhirnya kuliahnya kulino Indonesia biasa ndaplek ya santai wae no. Ya dadi eling-eling ya dadi Hamazan Qom Irak kabeh minal biladil ajamiyah. Cuma saiki kabeh disebut Timur Tengah, disebut Middle East, tapi hakikate iku tetep ajam. Mulane Arabe Arab muwalladin apa? Arab muwalladin, Arab sing baru. Mulane bahasa Arabe ya rada kacau. Dadi wong pancen Arab ya Arab napa? Muwalladin. Kados bahasa Arab Indonesia niku kan kacau. Dadi kosakata dijejer-jejer. Jane salah. Tapi piye wong pancen Arab ya Arab jat kang deres. Apa ya nabi uhati kalmiyah sumber-sumber mengkon-mengkono banyu. Jadi sumberan sing dhisik dahsyat banter saiki kabeh macet. Napa? Macet. Tapi sebalike wafadholan dadi gumlenter apa wadi samawah, apa wadi samawah ya mafazatun iku apa mafazah apa belantara fi falatin ing dalem napa Sahara wabariatin lan daratan. Dadi ana sing daerah-daerah Syam tertentu iku dadi perah apa gemah ripah jinawi, sing sebagian iku sak. Paham ya? Dadi sing wadi sawah iku malah napa? Wadi sawah iku malah napa? Malah banyak air, sing bukhairah entek. Iku wae sawah ta samawah to? Sawah mesti. Gak sing apa jeng sing kitab iku apa emang? Hah? Ono sawah kok aneh. Ah, iku ono sing sawah. Mosok kabeh ono mime yo. Eh? Gak tulisan jenenge ono mime, ono sing gak usah mime. Apa? Wa yautawi wati samawah iku mafazatun fi falatin wa bariyah. Lam yakun kang ora ana iku biha ing dalam wadi apa qablu ing dalam sedurunge iki apa maun banyu yang kok kang iso ngilangi apa mak lidum ani maring wong sing apa jenenge kehausan Allah ing tenggorokane. Maksudnya iku yang dulu nggak ada air sedikit pun yang bisa memuaskan tenggorokane wong sing kelak apa kehausan. Wa kana ana apa maulidu lahir Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku bil maudhi ana ing tempat al ma'rufi kang den kenal bil irosi ana ing tanah al makkiyati kang bangsa Mekah. Jadi lahirnya Nabi itu di tempat yang sudah dikenal, yaiku tenggene kota napa Mekah. Pokoknya sing sakniki dekat Masjid Haram, sing sakniki dadi maktabah. Ya, dadi perpustakaan sing teng dekat Masjid Haram niku tempat sing dadi lahirnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, sakniki dados napa? Maktabah nggih, dados perpustakaan. Lan lahire Nabi wal baladi lan ing dalam negara alladzi kang la yu'dadu kang ora den kethok apa syajaruhu wite balad wala yuftala lan ora iso den cabut apa khulahu wit telese balad. Jadi hidup ning daerah sing ada larangan memotong pohon maupun memotong tanaman. Jadi termasuk kalau kita kaji kan ya ora oleh memutus tanaman, ya ora oleh berburu hewan. Tapi Pangeran ngono, angger barang dilarang diuji. Mulane ketikane Pangeran, kowe nak umroh atau haji ku la yabluwannakumullah bisyai'im minas shaidi tanaluhu aidikum. Jadi kamu akan diuji dengan hewan buruan sing tanaluhu aidikum, yang mudah kamu tangkap dengan tangan. Jenenge manuk dara tenggene Mekah. Iku kayak ngantem ngawur ya mesti kena. Ya tak yo, ngantem ngawur ya mesti kena. Saking banyaknya dan lunak. Jadi cara kowe melayu ngawur itu mesti ngidak doro. Wong doro ribuan, mungkin puluhan ribu tiap satu titik. Iku Pangeran wis la yabluwannakumullah bisyai'im minas saidi sing tanaluhu aidikum. Tapi barokah mitos iku ya apik. Sono mitos nak makani manuk dara tok emas sugih. Akhire wong udah nukokno makanan manuk dara. Ono mitos nak ngekek mangan manuk dara gampang apa? Sugih. Jadi kadang yo lucu wong. Tapi jelas Allah akan menguji dengan hewan buruan yang mudah kamu tangkap dengan tangan kosong. Takokno wong umroh itu. Kan gampang betul andekan kita nangkap burung dara di situ. Puluhan ribu. Mungkin ratusan ribu. Setiap satu titik itu puluhan ribu. Belum, dan itu di semua masjid haram, semua tanah haram. Wus luar biasa. Nah, itu, tapi Mekah adalah negara yang itu harus dijamin keamanannya, apa? Dijamin keamanan. Wakhtulifa lan den sulayani apa fi wiladat ami wiladatihi ing dalem. Nah, ini jelas ya. Iki ketok Imam Barzanji itu ngikuti standar ilmu hadis. Kalau khilaf ya diceritakan khilaf dan dikhilafkan tahun kelahirannya Nabi wa fi syahriha lan ing dalam bulane wa fi yaumiha ing dalam dinane ala aqwalin ing atase pira-pira pendapat lil ulama kedue pira-pira ulama marwiyatin kang diriwayatno. Jangan kira semua ulama berpendapat 12 Rabiul Awal, ndak. Makanya jari Imam Barzanji diperdebatkan atau dikhilafkan tahun lahirnya, bulan lahirnya, hari lahirnya. Jadi tidak pakem, no? Tidak pakem. Karena pernah ada yang ngitung secara falak itu nggak mungkin kalau 12 Rabiul Tsani itu hari apa? Senin. Banyak juga yang ngitung seperti itu. Ya itu kita nggak masalah karena tadi umpama tiba Ahad, cek Senin, cek Selasa, cek Rebo gak ngurangi mulyane Kanjeng Nabi. Mergo mulyane Nabi ku lidzatihi, tidak bergantung hari, tidak bergantung bulan. Nah, itu pentingnya ilmu nih, paham ya? Jadi ora usah risau, misalnya kok nang jatuh piye ora penting. Perkarane apa? Nabi wis mulya bidzatihi. Jadi gak tergantung hari, gak tergantung bulan. Nah, ini gak masalah misalnya wakhtulifa fi ami wiladati wa fi syahriha wa fi yaumiha ala aqwali ning atase pira-pira pendapat ulama kedhi pira-pira ulama marwiyatin kang diriwayatno. Cuma warrajihu te kaul sing unjuh, sing menonjol atau sing unjuh iku annaha satemene amul wiladah iku apa kubaila fajri yaumil isnaini marek sidike fajar dina Senin. Jadi misalnya fajar kok jam 4, berarti jam 4 kurang 5 menit atau kurang 10 menit, kubaila itu dekat yang dekat. Jadi sebelum yang dekat. Misalnya jam 4, kalau jam 2 itu kan jauh. Jam 3 ya jauh. Kalau jam 4 ya kira-kira jam 4 kurang 5 menit. Itu jenis kubaila fajri yaumil isnin ya, dekat mendekati fajar dino. Senin saniya asyara syahr Rabiul Awal iku tanggal 12 bulan Rabiul Awal min amil fil. Saking tahun gajah alladzi kang sodda kang ngalang-alangi hu ing fil wa dhuhara apa? Iya ning wa dhuhara. Nah gantian. وظهر عند ولادته خوارق وغرائب غيبية إرهاصا لنبوته وإعلاما بأنه مختار الله تعالى ومجتباه فزيدت السماء حفظا ورد عنها المردة وذو النفوس الشيطانية ورجمت النجوم النيرات كل رجيم في حال مرقاه وتدلت إليه صلى الله عليه وسلم الأنجم الزهرية واستنارت بنورها وهاد الحرم ورباه وخرج معه نور أضاءت له قصور الشام القيصرية فراها من ببطاح مكة داره ومغناه وانصدع الإيوان بالمدائن الكسروية الذي رفع أنوشروان سنكه وسواه وسقط 14 من شرفاته العلوية وكسر ملك كسرى لهول ما أصابه وعراه وحمدت النيران المعبودة بالممالك الفارسية لطلوع بدره المنير وإشراق محياه وغدت بحيرة ساوة وكانت بين همدان وقم من البلاد العجمية وجفت إذ كف واقف موجها السجاج ينابع هتيك المياه وفاض وادي سماوة وهي مفازة في فلاة وبرية لم يكن بها قبل ماء ينقع للضمن لها وكان مولده صلى الله عليه وسلم بالموضع المعروف بالعراس المكية والبلد الذي لا يعدد شجره ولا يحلى خلاه واختلف في عام ولادته وفي شهرها وفي يومها على أقوال للعلماء مروية والراجع أنها قبيل فجر يوم الاثنين 12 شهر ربيع الأول من عام الفيل الذي صده الله تعالى عن الحرم وحماه. Terus mulai hari niki nggih ngajine ditutup kalian naduman inggila napa surtum. Mulai hari ini sampai Ramadan napa sampai ngaos Ramadan terakhir. Jadi kalau maknani nggih ben paling gak bisa angen-angen paham ora pokoke angen-angen. Jadi singkat cerita gini, ada Sayyid Alim Allamah. Cuma secara fisik itu nggak pati meyakinkan. Oh. Singkat cerita beliau yang alim allamah itu diragukan intisabnya ning Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus saat itu Sayyid tadi, Sayyid yang alim ini kemudian nantang, cara Jawa nantang. Wis pokoke para habaib nek ora percaya aku ayo sowan Kanjeng Nabi. Sowan di Madinah, semuanya ngimpi ketemu Kanjeng Nabi. Terus didhawuhi Nabi, napa leres iki putune jenengan? Terus Nabi jawabe ijtama al-far'u wal usulu. Saiki anak wis ketemu bapak atau anak wis ketemu asal usuli. Nah, tentu asal usul itu dua, ada yang min haitsuz zat, apa? Karena ada bad asyarifah, ada sisi kemuliaan gennya Nabi, itu jenenge para habaib, napa? Terus ada nasab yang karena sebab, kayak ilmu, kayak niru sunai Rasulullah. Nah, nasab yang karena sebab ini tentu jumlahnya lebih besar, karena rata-rata orang itu tidak habib. Tapi bisa intisab ke Rasulullah sebab perilaku. Nah, ini Salman minna ahlal bait, nasab sebab nganggo sebab. Kayak kue niru Nabi, terus macam-macam. Niru Nabi. Tanya orang saya harus ngomong apa? Terus Nabi jawab, Qulu roja'na bikulli khairin. Sudah, kamu bilang saja bahwa pulang dari Madinah membawa semua kebaikan. Wastama al-far'u wal usulu. Saiki putu wis ketemu mbah. Baik, tadi tentu nah ini para habaib ya far'un yang karena bad'ah karimah, yaitu karena gen, paham ya? Tapi kalau far'u min haitsus sabab, ya kados al-ulama warasatul anbiya. Terus laula kaya kula maknani iki. Ingkila lamun den ucapno apa ngene. Maksudnya ketika ada pertanyaan zurtum wis ziarah sira kabeh. Kowe saiki wis ziarah Kanjeng Nabi. Lalu bima kelawan apa rojaktum bali sira kabeh. Ya akramal khalqi, he makhluk paling utama. Ma naqulu? Lalu kita harus ngomong apa setelah sowan jenengan? Terus Nabi jawab, qulu, ngucap sira kabeh, roja'na bikulli khairin, kita pulang dengan membawa semua kebaikan. Wastama'a lan dadi kumpul apa al far'u cabang wal usulu lan asal usul. Laula kang umpama ora ana jenengan ya zinatal wujudi, he dzat sing dadi pepaese wujud. Maksudnya Kanjeng Nabi itu hiasan semua alam raya ini. Ma thoba mengko ora nyaman apa aishi urip ingsun wala wujudi lan ora wujud ingsun. Mane kula suwun kangkang kudu seneng. Onone Nabi ku wis ndadekno thoba aishi, napa? Kehidupan kita harus nyaman. Mane kangkang bengak-bengok tak baros. Piye-piye ku dadi nyamane, napa? Ora oleh wis ana nikmat Kanjeng Nabi kemudian ke ngeluh. Saiki kowe duwe nikmat dhuwit iku nikmat sepele, duwe nikmat mangan nikmat sepele, nikmat tertinggi iku anane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya ketika kita Islam itu artinya wis duwe nikmat tertinggi. Ini ku wujudun Nabi. Mulane laulaka ya zinatal wujudi ma thoba aishi wala wujudi. Andaikan tidak ada engkau ya Rasulullah, hidup saya tidak nyaman. Eksistensi saya, wujud saya juga tidak nyaman. Wala taronnamtu lan ora reng-reng ingsun fi sholati ing dalam salat ingsun. Saya juga tidak penikmat salat. Mulane salat kudu ana nyamane. Sebuah pira kadare kudu ana napa nyamane. Mergo syarate ibadah kudu nyaman. Nggih jenenge napa? Wajada halawatal iman. Saya tidak akan nyaman dalam salat saya andaikan tidak ada ajaranmu ya Rasulullah. Berhubung ada ajaran Nabi, kita salat itu nyaman. Kenapa nyaman? Karena ketika kita ketemu Allah, kenangan terbaik kita di dunia adalah pernah sholat. Kowe wani di syuting mbek Allah, video ini mbok tak disetel rokok kebal kebul wis sini-sini wong. Bar iku ngemi angop kan yo isin. Tapi kadang-kadang di syuting sholat, sujud nangis kan keren toh. Ya kok dadi urip yo bayangno kowe misale sok ben ning akhirat, iku kan kelakuan ning donya kan di. Tapi ra wis apa sewarungan tok bluwadur ngisor kipas angin. Lah ini Allah Subhanahu wa taala. Wala taronnamtu lan ora rengeng-rengeng ingsun, ora taronemu agak-agak nyaman. Jadi rengeng-rengeng ya fi sholati wala ruku'i wala sujud. Di mana andaikan tidak ajaranmu ya Rasulullah, kita tidak pernah nyaman ketika sholat, ketika rukuk, ketika sujud. Maknanya apa? Ajaran Rasulullah adalah ajaran yang kita bangga dan nyaman karena kita sholat. Karena kenangan terbaik kita ketemu Allah, tentu kita di dunia pernah apa? Sholat. Ya mau, kowe bayangno misalnya videomu bek mbek ngono-ngono kuwi isin to ora? Ra kelambinan bungak-bungok join rokok, rokok sitok digowo wong loro. Lha rokok iku balu setan kok joinan. Ora jare malaikat lah ya uyahe setan kok gowo. Ya isin to ora? Mau ngono tok kenangane. Ambek misah-misah kan yo lucu tuh kenangan. Tapi bareng syutingan berikutnya ana kentong kowe melayu, apa nak nganti tiba-tiba. Mau acem wae. Kena apa tiba kesusu salat Gusti Allah kan keren. Mbak merempol sithik-sithik ngono Mas. Ya paham ya, kenangan terbaik kita ketemu pangeran. Ya jangan pokoknya mulai hari ini kula badhe ngaji ditutup napa ingkila napa karena niku wonten dawuh Nabi napa qulu roja'na lahirin. Dados kula bersaksi betul yang dinazumkan Habib Syekh. Habib Syekh ini nyuwun sewu hanya menazumkan sebagian makalah-makalah itu dari Said Abdullah Al-Haddad, sebagian dari makalah-makalah ulama-ulama sing usul kados apa fadua iwabtihali dalilun li fiftiqori ana abdun soro fakhri dimna fakhri waftiqori nazumane Said Abdullah Al-Haddad. Saya tahu banyak. Kami terus Habib Syekh sing populer, no, tapi itu rata-rata itu makolai wali-wali sing pun kapun paham ya. Hanya ada beberapa yang ngendikane wong modern, tapi hampir rata-rata itu dari wali-wali sing pun kapun ya min bainihim itu Sayyid Abdullah Al-Haddad. Terus mulane termasuk nazuman-nazuman ini itu dari wali-wali ini dari kelompok Al-Ahdal, Sayyid Al-Ahdal. Jadi walhasil yang dinazumkan Habib Syekh itu kebanyakan dari makalah-makalah wali sing pun apa kapun. Terus itu makalah-makalah mutiara nggih mun moga diwaca ingkila sir teman. Shalli ala Muhammad ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Allahumma shalli ala Muhammad ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Ingkila zurtum bima rajatum ya akramal khalqi ma naqulu. Ingkila zurtum bima rajatum ya Sholli.